Sholawat Nabi Muhammad. Rumah nganta wis kono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing buri guru oleh duwe koyo ngene gak ono sing jawab e. Ngarep tok sing jawab e. Iya. Tenang engko Gus Bayi sing anu. Nggih. Lampu buri duwe we gak ketok e. Yo. Awas tangane yo, iku kena strum yo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Qala rabbi israhli sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dan sama-sama kita meriahkan guru kita Habib Ahmad Al-Haddar, Habib Reza Ba'bud, Habib Payek, Gus Payek, dan beserta habaib lainnya dan beserta para ustaz, para yai, Yaji Husain Umar. Ngapunten Gus nggih. Kone sempit-sempitan. Ngapunten lagi Gus Ulum sedanten mawon. Mboten mengurangi rasa hormat kula dumateng panjenengan sedaya apa Nur, apa Pak Rulis, esok nyebut Yai Haji Muhsin. Nggih, mboten mengurangi rasa hormat kula dumateng panjenengan sedaya mboten saged kula sebut setunggal-setunggal, nyuwun agungipun pangapunten. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya saged memperingati nggih menika Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karikhol Gus Kohir lan karikhol Jamul Jawami. Iki mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya niki beto barokah lan manfaat. Allahumma mugi-mugi sing uripe ruwet dikampangno kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sing rezekine seret mugi-mugi dilancarno kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma alhamdulillah dalu menika barokah doa panjenengan sedaya diparingi terang. Wau awan dikei udan terus. Muka-muka terus e koyo rezekine panjenengan sedaya. Allahumma. Ngapunten bae mburi dhewe ibu-ibu kauman sawatan sebabe wadoh. Mang niku kula kengen maju napa panggung sing cilik dadanan dijarno ya wis. Nggih sakno sing mriko ibu-ibu sing teko kit mangke nggih. Wis gak apa-apa, engko nek luwe sampean mangan nggih. Sampean mangan wis mari mangan, nek teko mangan wis teko mangan nggih. Teko ngedo. Dereng salammu dhewe, gak nganut panitia. Sen nganut panitia langsung mangan prasmanan. Ana sate, ana gule, ana lontong lodeh, ana tahu campur, ana sego goreng. Lha sampean nate teko keri salah e, Dik. Ya engko nek mule misale nek jeuman, ya. Ana lontong kikile, Mang, ya. Ya alhamdulillah barokah doa panjenengan sedaya niki bisa berjalan lancar dan penuh dengan hikmat. Niki muga-muga mawon aja adik tukaran ya. Ya dulur kabeh aja adik tukaran. Aja adik teman-teman aja adik dendam. Aja adik nyolongan ya. Hati-hati HP ini ya. Dijogo dewi-dewi aja sampai teko kene kelangan HP. Aja sampai teko kene jek nyolong, paham nggih? Wes iki sebab tahun-tahun wingi niku kata sing kados kaya ngoten. Makane sak niki sampean hati-hati Dik dhewe. Bukane kula sampean iki suudon sing elek, tapi menjaga lebih baik. Muga-muga sing hadir teng mriki majelis diparingi Gusti Allah seger waras, sehat walafiat, panjang umur, diparingi rezekine kata halal barokah, diparingi uga ingkang salih salihah. Allahumma dibaring keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang bantu acara khol niki, mugi-mugi rezekine dikai tambah dawer, tambah lancar kalian Allah SWT. Sing nyumbang material, muril, tenaga, duit, sembarang kalian beras, muka-muka hajat dikabulno kalian Allah SWT. Muka-muka rezekine tambah ditambahi, tambah ditambahi, digawe mulyakno baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangge kula mboten panjang lebar. Sepuntune sing kata beke gurung mangan ya sampean mangan nek jek oman ya. Salah dhewe adek teko keri, teko dhisik mak takon mangan dhisiki. Nggih. Sepuntune ingkang kata. Akhir kalam ikhtinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.